berita sini kejahatan, pemukulan, penganiayaan, pencurian, penggelapan, tangkap tangan. Orang kita sih ngapain itu? Saya memotivasi rakyat. Iki ini... nanti beda ya bolong. Neng orang tembus pandang. Orang tembus pandang. Nabur buntat Bundar. Itu mungkin teknologi digital. Iki. Kenapa istrinya kok besar? Ah, oh, oh. mereka kabe terus bedah. ing stasiun sarapan saka gudang karo gorengan lawuh iwa asu nuruti jaman saiki aku iki nganti poso ora mung poso bedhug tapi poso buka sosmed, buka berita. Bosen. Berita di sini kejahatan, pemukulan, penganiayaan, pencurian, penggelapan, tangkap tangan. Orang kita sih ngapain itu? Saya memotivasi rakyat. Wong wong cilik itu jadi lebih bersemangat hidup. Wes udah angel. Apa mungkin malah anu ya? Berbuat kejahatan nih jadi modus. Modus bukannya nyambut kawin loh ke nah, penjara, itu jatah, <laughs> tak nyambut buat gawe. Nah, ini yang jopo makannya malah hangel, tapi nah, ada yang jeru mungkin. Ini nah, nonton berita, yang gaya kan penganiayaan. Penganiayaan seorang pemuda terhadap pemuda yang lain, mung masalah ba masalah pacar sampai segitu beratnya. Alhamdulillah netizen plus 62 itu wong uang uangnya luar biasa. Perkaranya menggelut. gelut, langsung jadi masalah yang lain. Oh netizen gencar mencari, wah kok numpaknya mobil mewah Rubicon. Bapaknya apa ini? Duitnya sekolah ngendi. Dan sebagainya dan sebagainya akhirnya jadi seperti itulah. Jadi berita-berita sing -berita marai ngeri. Wong dadi korban rame sing dipukuli, tapi wong tuane keluargane hartane gak tuah dadi Zaman Zaman saiki kok aing-aing. Mbok biasa wae, rasah pamer. Lah wong plat nomor yo plat nomor. gaweane dhewe. Gurine diku urup, ben diku anggota DPR kebal hukum. Apa ning zaman saiki kebal hukum? Ha? Kebal hukum. tapi sanksi sosialnya lebih ngeri. Kemudian sana, tekel polisi, tadi dari, dari proses. Tapi ketika netizen boleh i kahanan keluar kamu, oh tan saya parah. <tik> Mobil gelap, plat nomor gonta ganti, wirawiri ngagus strobo. Bok menikmati jalan alus sih, rasa banter-banter. Dinikmati alon-alon wae. Buang, judi, wong kudu ditabrak wong iya kon leren kon nonton wong liwat wiyu-wiyu giring nek no, wani dolan dhewe dikawal-kawal golek dalan ra isa so, Google Map ketok men kuper aja ngono kuwi kan wis mung mbok pameri pamari harta sing buah sale saka ngendi syukur angin duwit cucit seperti itu Nek kowe sugih, ya ki wa tengene. 40 rumah iki gagak, ora gagas njaban rangkah kono. Padang pasir kono rasah, teng omah kowe cukup. Malah pamer wirawire nang tanggane. Nek masuk angin tanggommu ora iso maem. Kowe kena dosane lho, maneman. Lah mung sugih ora kanggo. pamer. Misale kue... Ini adalah sugeh yang betul-betul sugeh. Ini suatu mobil, suatu kendaraan yang mogeh, yang harganya ratusan juta. Ini juga melanggar peraturan. Apa ini uang sugeh itu kebaluh, kemurah. Tetapi peraturan itu kagum. Eh. Termasuk uang yang sugeh, uang yang larat. Atau rakyat-rakyat yang lain. Bang Jho lampu abang yang mandrek. Kuling hati-hati, itu melaku. Orang bawa uang balik <tuk> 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 Terus... Wabu bagjo mung kalah karo swara wiyu-wiyu. Ambulan wae ngantek ngawon. Makanya nek duwe kendaraan, duwe harta dijogo. Kita tetep taat hukum, aja terus macam-macam dumesuke alah ngiso mbayar. Kowe tak jotosi engko tak tambake. Ora ngono. Dagi ya, tak lukum dari kendaraan, lampu abang, lampu abang, mandek. Tapi stop lainnya durib ke. Stop lain diganti, apa, lampu stop, diganti, saya beloloi. Lampu limung ini meripatnya biye, mesak ke. dah? <tuh> Nek gue pengen ngerti, kok yang apa tak adu kume wong sing duwe kendaraan? Kue <tuh> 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 budu nonton video berikut ini. Lenan, tapi kena go, kena tinggu referensi. Ya, referensi kau uang-uang sing, mungkin orang mewah, tapi kena go contoh, pie, bersikap ketika kita punya kendaraan, ketika ada peraturan, ketika ada tata tertib, ngono, oh ya, selali, tonton video bariki, oke. Okay? Oh, jangan channel, ya. yang kene ngawur, weh. Malah ngambil remote. Oke, okay. kita perhatikan. Okay. Judul dari tampilan berikut ini. Je detere di bukit indah berbunga. Wah motor klasik ngene meningkatkan compress. Bisa wetekno piye? Kene cah nom model retro. <laughs> gene iki ninggo malem minggon mabiyanget iki ah lho saking cintane karo kendaraan iki lho aku sampai korban kaos jero tak anggo Kita kok ya iki tak critani eh si? tread mobilmu anyar oh. ini mah retro retro, retro. retro. selamat ya wae terjole Masih kiki... Terima Pak D. Peni Pak D. Tapi kiki kan rapatun koko weh. Rapa. Beri kita cerita nih. Niki mau jalanan. Niki bebane kan... Niki sana secet lho Pak D. Apa weh? Niki goro-gorone kan bahane gondongin. Neng jongan. Neng jongan. Neng jongan. Neng jongan. Pen baten melal. Oh. oh, ya ya, ya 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 ya. Mudeng. Iti. Mudeng. <tipun> Tapi neng bongo rapatun. Lhat neng neng bongo rapatun. Neng neng bongo rapatun. Neng neng Mbobet uwu wow, iki lho. Oh. No. Eh, saiki kancah nom-neme malah senengane retro-retro ngene iki to, Pak De. Gawol, mpat sawangen to kostumku. Wis kekinian noh, ampun didemok-demok le. Oh, nek iki nek dicemok. Ya aku ki mung nonton. Wah, ora masuk iki. Iki nek dienggo berlalu lintas ora masuk. Masalahnya itu apa? Alah oh, lah, kudu mobil ini kan mobilnya kan sudah komplit loh. Nah ini komplit, roda yang ada, bumper Iya toh, kereta yang lampu yang ada. Sepian mungkin sih? <laughs> nah, jangan kacau-kacau itu loh. Ini bukan mau sepian, bergokul sekti pas Dadi teng cengeng kulo niki enten mata ketiga. Oh. Dadi <laughs> ora sampe kabeh ngono ngeten niki pun weruh buri ateh. Oh iya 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 iya. Ora la nah, kok retro barang e kowe kok mbok dadak tulisi taksi kuwi ngopo? Niku kan critane kulon kulo niku cari perhatian. Jadi, engko pas kulo lewat alon-alon ngeten enten gadis teng trotoar. <laughs> ah. Gadis teng trotoar bekasane dadi pen gawe aweh Oh neng ora motor kowe? Mboten lho, no, wong tak sapathok. No. Oh, kuwi jenenge mati kuwi. Ya ora. Lah tapi kok ora senengku iki ya iki. Pripun? Sopirane neng kanan kuwi lho. Kene kan Indonesia, kene kan sopirane neng kon. Kanan, ya, kanan. Ya, oh de, kanan. Kiri, ya dene kanan. Lah kan neng kiri kok. Iki teng kanan kok. No. Eh, niki bener. Mobil niki modif. Supirane teng kanan. Heeh. Neng jenengan ing kon njelok niku gas kalih kopling niku teng kiwa. <laughs> Ya, dikene ne. Ya, ne. neng ngene. Ya, dikene ne. Iyo. Aku arep nyilih montormu. <laughs> Ngerem <angin k> bolat-bolatku keneng no kowe iki. Dadi ning niku nek pas jalan-jalan iki kok mobil-mobilan iki tinggi jaji. Oh, tinggi jaji niku. iki modele ban iki model terbaru. biasanya kan model mobil mobil niku kan nganggo bantu bles. Mm Heeh. -hmm. Niki modele ban mati. Iki? Nggih. Jenengan ngerti sepape tak kae ban mati. Ora, ngene lho. Ki nek matine pirang taun? Mekane to nek ora matine iki pirang taun? Oh. awet lahir. Awet lahir? Lah wontenane berarti miskram niku <laughs> eh? iki. Hah? Iki ban, sanes manusia. <laughs> Jenengan ngerti mboten? Alesan ah. kula niki kok tak kae ban mati. Alisannya apa? Dek wengi kula kaya iban hurim malah mancal raih kula. Oke, iya, iya, iya. Lebih yeah. aman dan nyaman. Iya. Yeah. Ini jarih yogi, ini pun sayangnya ini... ...ra masuk ini, nah lalu lintas Indonesia ini masuk ini. Ini, kocoknya ngarep ini toh, ireng ini. Ini buatan tembus pandang loh dia. Ini! Ini! Eh, Kan biasanya ini kocok ini kan anti peluru. Anti peluru. Iki nek dibede ya bolong. Ning ora tembus pandang. Mboten tembus pandang. Muntad. Muntad. Itu mongan kanggone teknologi digital. Iki. Nggih. Dadi jelone niki niku mboten Apa? LCD. LCD. Dadi nyeteng ngateni ki to? nonton film, Dik. Wah, main video game. Eta. Iki kula niku wes, monggo niki tak mau dipasane Oke. Niki kuning-niki sana secat. Ampun-ampun demak-demak ngelipat. Asam, Niki kuning-niki mergok pulau seri-seri pelam. Nanti, nanti nanti luntur, Hah? Aku nama, cokoknya aromanya, aromanya apa lagi. Eh, dan. Ibuya, iya, gitu. Pakel, pakel, iya. Ika pakel. Pakel, niki mebeli, niki antik, dan. Kalau kita hentikan silung, bu. nyawang begitu. Tidak bisa, sawang, to. Lampu kiwote niki nek njenengan matike, ah. niku rasane kaya menteleng awak dhek. <laughs> <Gitu? laughs> iya. Ayo. Aku iki dadi ngeten ki. Mboten kedhep. Oh, rasane setan Iya, iya. Mboten kedhep, Pak. Heh. Dadi modele kaya iwak kae ya. Nggih. Ah. Ha. Kandang ya wis aku seneng ban iki. Niki-niki mboten sembarang mobil iki. Edan. Niki kula golek teng pundi-pundi mboten nemu tunggale. Lah iki nemune napa niki? Apa? Niki awale biyen seko ulung. Igawe karep. Iki sing kula. Kula entuk kula pitulir ta, kula dol kula dol kene iki. Menar hagoki tegak. Kaya nek ku tot bena, ku tot meneng gur teguk-teguk-teguk. Enggak dadi kula aku ngono ya enak. Nek iki saka kula ya. iso nutul raimu kuwi. Kula makane wae ta genah mboten kula dol iki. Eh, mbok aku dijak dolan. Ya mengko gampang. Niki kula panasane riyen, oh. kula lap-lapane -lap riyen. Oh ngamen, wong ngamen nggih. Awas. Numpang ngamen. <laughs> Kok numpang? Mas ngapunten. Tek Tepu pundi-pundi niku numpang niku numpang nang toilet, yeah. Numpang salat. Uh -huh. Numpang teka mandi. Heeh, oh. numpang, numpang ngamen. <laughs> Ijin ngamen. Iya. Numpa teng ajengan enten plakat sini ada perizinan. <laughs>

Kau ini, kocokmu pilih Nek, ngamen nih. Satu. <laughs> Tidik. Alatmu itu lho. Alatmu itu kudu. Nek, kau ini nggak kocok lho. No, ngamen lagi. Oh. Mbak kelihatan. Nggak kelihatan pilih? Nggak kelihatan. Kocok kuku lho. Orang ketok? Orang ketok. Ini Eh, awas luntur. Eh, luntur. Ini oh. lho. <laughs> <laughs> ini kecetan. Karena ini suka pelan-pelan. <laughs> Dengarnya Cik Mas Ngapunten, ini gitar yang nyenangkan ini apa gitar keluarga berencana? Kok bisa? Ini ini Mbak E. Ini niki, Mbak niki, E. Iki. niki Mbak E yang gede. Ini Mbak E. Dan ini anak E yang baru. Ya kok Bapak E gini? Anu. Tertindas Mbak E. <tan> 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 ini lah Mangan. He kita, sama istri. Kita, kita sama istri. Kenapa istrinya kok besar? Mereka uh -oh. KB terus bedah. Waduh <AufHow to graduate> Eh Mas, karep nyanyi lakku apa? Tak rungokke apa? Aku masih sapartian dulu. Ah, iki persoalane dhewe kok dadak dijembar-jembar. Kok Apa stasiun Barapan? Wes. Wes nyanyi to. Ya tak cobane. Mau apa? Kuncene Ning stasiun ning stasiun semono ya heeh Ji rulu stasiun sarapan saka gudang karo kuringan lawuh iwak asu hey, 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 hey. <tos> <tos> haram <coughs> lawuh iwak asu lho ora nah, oleh Kutun apa kudune iki iki sing anak terusane pigi-pigi-ping <laughs> jebulute ker ngono kuwi lho. Oh, kuwi ya haram. <laughs> apa to jane? Pigp pigk kuwi ta oh. marmut. Oh, ya, marmut ning gedhe. Marmut papa? Iya <laughs> oh, <laughs> papa. Ora oh, <laughs> leh ya. Ora, ya. Liane weh, liane la la la.

Senjirat kuluku enggak kaeraiku dadi biru Eh eh iki lajeng iki ndek persoalan apa to? Gara-garane ke tuku kalung to, Kang. Kecilian. Barang kuluku sa gedhe yo gedhe ta? Ji. Kuwi iki gedhe ora sa gedhe gondok. Kena persoalan tangan. Oh, layo jauh lagu kuwi hmm. Apa ya? Nah, Banyiar radio aku... Ya, coba, C, C. Bener, aku... Oh, udah, keleru. Nenak okay. nada nonton, W ah. nyanyi gini, demok. Iki nada v. V? V, mu W, ya. W? Terus? W, mubangin yang C. Tapi WC. Hah. Itu mana? aku Sabendi nong rungo ake Suaramu Hora bisa Dirungo ake Lo gapi ya? Kok isa kerungo? Hora isa dirungo ake? Aku ya.. Iki Aku tanggap mati kini. Aku isa juduk di sini. Eh. Gini Ini kaya anak, kaya anak duwet, kerja meneh, malahnya anda tinggi kan ranti gape, iya nama wapieh. Eh, can. Walao tanah inggar, oh itu. Jileh. <laughs> Mah, rasudih. <laughs> Jileh, iya kurang akan. Dikeknya apa weh? Kartu nama. Eh, ikan itu duit, dong. Ini, di sini ada limang sasi. Jadi, kalau member. Ben sasi, kalau di sini saya. Nah, ini ganteng member limang sasi. Jadi, sampai-sampai jadinya lewat mereka. Maka, kalau di sini ada pembawa. Maka, aku akan menyanyi bayarannya ini. Terima kasih banyak. kalong meleh nganti oh, okay. biru oke <laughs> oke okay. parang monggo <Okay>. parang okay. <laughs> dadah <Tom>. dadah jiwa <laughs> aneh ngene ya ning alate telu diayahi dhewe kurang gawe ndhe. Iki aku ketoke nganu dhe. Apa? Mulai sadar karo peraturan lalu lintas. Lah ora Eh, wedi-wedi ora sadar. Aku rasa andal aku dadi nyetir ngono ku semune semapuh. <laughs> <laughs> ora <laughs> berarti ku diusung. Dadi aku arep nyoba iki kan aku kangkur trial. Heeh. Uh -huh. Arep trial arep mubeng-mubeng kutho. Heeh. Uh -huh. Arep nyobo, trial piye carane patuh berlalulintas. Misale okay. ngene, Dek. Uh Heeh. Kan sok pengalaman Dek Ben. Uh -huh. aku ki tahu. Lumpak brombit utuh yeah. mobil aku zaman dulu ku iki. Zaman mulo. Heeh. Uh -uh. <laughs> brombit to wah gaya padha brombite tak capar ngono ta mbeke kuwi Pak Suat. Nempel bemper mobil mburi ku gue. Aku dunak-unak e kok. Dunak Mas. Nek menggokke mbok aja dadak ngono Wah, aku saiki sadar. Heeh. Uh -uh. Dadi engko bari iki awak proposal. Uh -uh. Diderik ini perapatan-perapatan, pemberitahuan yang ini. Sesok jam pitu sore, aku hara liwat kono, harap minggok ngiwo. Oke, iya, iya, iya. Mana gue? Aku itu namanya ajar nari. Ajar nari itu, kepahceh aku. Kepahceh apa? Aku kan, anu, bedaya, dari, bedaya. Bedaya, hmm. anu, apa? bedaya bedoyo. Orang bedoyo. Apa itu? Apa itu? Perkudoro. Perkudoro. Gatokoso. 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 Seng mabur itu. Gatokoso. Itu kan ini. Gatuk koca. Jujur kalung kalung ini bisa ngabruk raimu. Gatuk koca ini wayang. Juga? Juga. Melaku, toh. Daging reting. Set, set. Teka, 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 teka. Daging menggoyori ini, toh. Aku itu warna warna. Kepasih, toh, wi. Daging reting nang-nang ini, bangi, wo? Iya, iya. Wih, yaudah diramai ini. Dajiramai ini. Aku dewing ini perabotan panggung, wi. panggung. Heeh. No, ah. aku ya ngono aku, aku jane santai-santai wae ora banter to. Ah, ah menggok ngiwoset ngono, ngerti-ngerti mburi ne mbok-mbok. Mas, nek menggokke mbok ngriting. Oh, tau pi sugu dino. Deh, saiki wis modern. Kok malah ngakon nriting, saiki sing nritinge direbondeng kok aku ngono. Eh, <laughs> rambut. <laughs> heh, <laughs> heh, heh. Nriting ikal. Ikal. Oh, beta. Beta. Are ngriting beta. Beta. Aku ndek ben kuwi nang nggon ngendi? Bang Jo Palur. Bangjo uh -huh. Bang Jo Palur ku lho. Lurus jalan terus. Uh -huh. Aku ya Tuhan begegek terus aku. Meneng tahun iki. Abang meneng uh -huh. ijo ya aku tetap menang. Lah apa masalahnya? Lah mergone rambutku keriting kok. <laughs> Lurus. Lurus nah, jalan terus. Berarti saya keriting pan ngerem ku lho. Ngerem. Penten awake dhewe iki Berilmu ne ngono ya. iki ya, ya, ya. Jadi pengertian-pengertian itu hmm. harus dipahami benar. Dipahami bener. Menggo Ikuti rambu menteleng to. <timana suas> tok. Wong arek sok badhe ya. Kowe rambune lalu ngalung-alung. Ikuti mau ke mana? Ya wis de ngene bae. Piye? Iki awak dhewe padha deneung pati paham lalu lintas ben modeng tak cek jalan-jalan nganggo mobil sing anyar. Oh. Aku dadi registermu. <laughs> Register. Apa? Intineke <laughs> <laughs> aligator. <laughs> Alikator <laughs> <Arigatari>, iso, nyafron dasmu. Dawa toh. <laughs> Nafi gator. Nafi uh, gator. Oke, yuk. Ayo. Yuk. Kiko ora? Eh, kubengeng hmm? area-nya ganti seh. Alah kota-kota cedak kene, bayang. Ya, cedak kene kan hmm. yu nganggu. Panganan kan yu enak, lho. Ayo, masuk. Hah? Masuk biar bukaan. Aduh, Raisa deh. Hah? Raisa. Lang apa? Aduh, deh. Sorry. Lang apa? ketok di kunci saka jero. Iki wae jane sing ngerti iki kaya dikunci saka jero sawah dhewe nyebot lintas ning nganggo jalan kaki. Wah, wow, eh. ngene iki ya carane ngeselke awakno. Ya apa-apa no, Ya wis oh. yo. Eh? Yo, tenan lho Aku. Tenane lho, aku kok ora mudeng aku Ora apa. Cek awak dhewe kok bodomen ya. Lah ngapa? Lah dhewe kan niat arep mlencer, arep gaya to. Lah nek mu bung kota golek-mleku ora nggo manfaat lho. Apa anu ya? Tetep iso dipamerke idene piye? Disorong bae. Heeh. <laughs> ah. Saku. Lho gen kowe iki gayeng tok mentering. Okay. Wah, den baguse kocret. Mobil klasik. Mobil klasik. Ning kok disorong. Ayo, ayo, ayo. Yo. Oh. Sori, ngapa? Ketok di handrep. Awas dhewe rasidho gager apa bali ni selera asal wae. Ngene wae. Ngene bae. Engko ora usah carane pamer ngene. Angger kepethukan wong to diceritani, mandek. Heeh. wong diceritani, "Dih, aku ning mas mobil apik, ning guring saya ngono. Ngono? Heeh. So, aku isin no. Jenengan dadi juru bicara. Aku isin no. Nah, jenengan juru bicara bagian omong. Kabeh perlu pembuktian. Lah iya. No, no. Ya sementara kan woro-woro se. Mbok anu netel raketang iki ditadal gak iso ketok. Loh iki lho oh, lampune. Ngono. Ora iso, De. Wis ngono wae. Apa De cerita jenengan dadi juru bicara? Hm. Lah iya iki. Ora iki. Wis ngono wae ya. Kancanane sing crito dadi juru bicara. Iki koncoku mobil anyar. Ning ngapunten sori durung iso digowo. Ngono. Ya wis. Lah ora isin ngono ya ngene wae. Koe karo aku. Tengok-tengok nang kene piye? aku ki isin lho. Wong ngomoke kok ngene aku isin. Awak dhewe tengok-tengok nang maceng. Nyalowi wong kon liwat ngono wae. Heh, cacak kuwi. Ono kuwi. Monggo, monggo liwat, liwat. Liwat, monggo kula mobil anyar sementara dereng bisa kalau ketemu bung Eh, iki yo anyar. Lawas, klasik. Nek nah, anyar urang ngene iki. Yo iki anyar ning CTE. Yo wis penting awake dhewe mudeng tata tertib berlalu lintas. B, Jelas toh. bagaimana kita bersikap, bagaimana kita hidup di masyarakat, tetap tak dukung, baik dengan sesama, terus menjaga supaya lingkungan itu menjadi tetap kondusif, sehingga semua orang yang berkegiatan atau punya kepentingan itu bisa berlangsung dengan damai. Oke, okay? itu catatannya. Ojo lali, tonton yang berikutnya ya.